Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah nabiyya ba'da. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nuhun para sesepuh pini sepuh ingkang hanggum mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes binundi. Para asung bila sungkowo muajin muajiah ingkang minantuni pakurmatan. Minangkani pambudutipun Bapak Dr. Andes Budi Santoso dalasan keluarga. Ing siang meniku kula kasuwun matur wonten ngarsa panjenengan. Murwakani atur mugi wonten keparengipun panjenengan sedaya kula dherekaken. Mujiaken syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring rahmat lan hidayah dumateng panjenengan dalasan kula satemah ing siang meniku kula lan panjenengan sedaya saged tetunggilan silaturahmi. Saperlu paring pakurmatan menggah surutipun panjenenganipun Ibu Hajah Kastin. Para muajin muajiah ingkang pinanturi karahayu. Menggah atur ingkang sepisan panjenenganipun Bapa Dr. Andes Budi Santoso dalasan sedaya keluarga. Nambali ngaturaken pambagya wilujeng. Menggah rawuh panjenengan ing siang menika sinartan atur panuhun lahir terusik batas pilih saestu-estu rawuh panjenengan ing siang meniko wujudaken katresnan panjenengan dumateng panjenengan pun Budi Santoso sakula kados sampun sinerat wonten ing serat layu-layu pilih kala wingi sonten panjenenganipun Ibu Hajah Kastini binti Martos Sudarmo sampun kapundhut mendengar sanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi tentrem dumugi yuswa 86 taun. Keluarga sampun hambu bidaya. Murih panjenenganipun Ibu Hajah Kastini menika waluyo temaing jati. Jati temaing waluyo. Sedaya wiraden wujud saged ngumpuli panguwasing kodrat. Pramilo panjenenganipun Bapa Budi Santoso sakluwih bangsa sumarah pangarsanipun Allah Subhanahu wa taala kala wingi sonten dinten Senin Legi Suryo kaping 12 September 2022 panci tabuh 17 kawentos gangsa menit panjenenganipun kapundhut kanthi tentrem wonten rumah sakit UNS 11 Maret. Ingkang meniko serupa nyuripun panjenenganipun Bapa Budi Santoso dalasan sedaya keluarga. Mugi jenengan niko para tamu sedaya kersa paring donga pangestu. Mugi alusipun panjenenganipun Ibu Hajah Kastini binti Martos Sudarmo meniko anggenipun marak wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaparingan fajar marginipun, kaparingan jembar kuburipun dipun ampunten sedaya dosa lan kelepatanipun dipun tampi sedaya amal salehipun saha dipun papanaken wonten ing swarga langgeng satemah sedaya ingkang husnul khotimah amin ya rabbal alamin. Ingkang meniku panjenenganipun Bapa Dr. Andes Budi Santoso sakruwangsa ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Menggah sedaya sih kadarman panjenengan inggih ingkang awujud menapa kemawon. Bondo bau idung menapa dene partikel. Saitosipun sedaya kula wau saged ngrancakaken anggenipun keluarga amapanaken panjenenganipun Ibu Hajah Kastini binti Martos Darmo menika wonten ing swarga langkung. Ingkang menika Bapak Ibu serupanyunipun Bapak Budi Santoso sangat jengipun
Bobilih panjenenganipun Ibu Hajah Kastini binti Marto Sudarmo. Tasih kagumen petangan-petangan yang awujud kadunya. Atus dini utang piutang. Menopo dini janji, menopo dini sanes-sanesipun juga panjenengan sedoyo. Sak rampungipun Toto Coro meniko, mugi panjenengan kerso ngendikan kalian keluar. Bapak Ibu ingkang ginantuni pakurmatan. Bobilih wonten danganing penggalih sawunggaling pekdan. Panjenengan kasuwun nyulataken panjenenganipun Ibu Hajah Kastini binti Marto Sudarmo menika wonten Masjid Baitu Syukur ingkang salajengipun badhe kapapanaken so kapedhak wonten makam punjen makam Haji Surakarta. Wasana kula ingkang kasuwun matur ngaso panjenengan wonten kiraning trap silo cewek puji wani boso ulun samudra pangsami. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.